Mangkanten manglipur satawis kagem ajawing swasana lumantar pawatri budaya Jawi kang adiluhung sedayu musik kreatif pimpinan Bapak Sigit Susilo yang saking Latan Sentul Keongan Nogosari Boyolali ugi kasengiyung MSS Audio Sound System Duta HD video syuting live streaming yang saking Latan Jambangan Mundukan Sregen Roko Mas Darno Cemani sinambi sagung melengkap tamu persepuh ini sepuh ngadapi atur pasegatan kang semenit keluarga pamangku gati lumantar kridanipun kadang karang taruna ngaturaken pangnipun setunggal monggo sawiji murih regenging swasana lumantar kanca-kanca sedayu sawanipun Dek Ayu Leni Sedayu. Wilujeng siang Dek Leni. Wilujeng siang Masuk Kijo. Nah, dangu wonten panggih pripun kabaripun? Alhamdulillah tasih kepenak banget. Hah? Penak? Suarane lho Mas. Oh, suarane. Mbak E wing ngomong aku, "Masu no guyu seneng." MC-ne kirik. Ora ya. Mboten nggih, Mbak E. Ora kirik mung mirip. Oh iya ora apa-apa. Nduk, suka parsika panglipur ugi sowan wonten wismanipun Bapak Ariyanto Ibu Endah Kurniati. Nggih. Matur nuwun salam kawujengan riyin kadang pisan saking Latan Teseh Bendungan Simo. Simo, cerak wae ya Cakep. Mas. Nggih ngaturaken wilujeng siang para tamu sedaya Bapak Ibu ingkang kinurmatan. Wilujeng lelenggan kanthi sekeca wilujeng midhangetaken Campursari Sedayu Saking- musik kreatif Sentul Keongan Nogosari Boyolali. Iki apa Campursari sing ragek spiral kae to Mas? Viral. Oh viral. Spiral ini nak bangsamu kuwi spiral. Viral. Aku ora pasang. Viral. Nganturke panuwun Dek Leni, Nggih. Bapak Ariyanto Ibu Endah nimbali kula sakadang panjang Yusuf Pak Ariyanto. Amin. Ngenipun gadah damel wiwitan tengahan pungkasan mangke kajuwanan cekap ngajeng tirah wingking. Amin amin amin. Ki suka panglipur nok tetembangan sawetawis sinambi para lenggah ngedawi pasegatan. Sop. Ah. Nggih monggo. Nema. Aku jet trauma. Ora slendro wae. Wis aja-aja. Ora. Tak sawang-sawang jenengan bar kok luar negeri kok malah tambah saya kuru kok Mas. Apa mabuk ning pesawat apa piye? Oh gak kena ngapus blantik iku. Panggang keyel. Belok 6. Pelak 6, Bos. Ora. Ora. Aja, Cah. Ajas morno arimami Mas miraku leo marato tasik muten wurung layo aneng kutha Praba lingga perang tanding urubis Karya mukti wong ayu pun kakang pamit balastra sambung wanci halu. Matur suwun, Mas.
sing gedhe pangembarane kang mas pepujaku jejak sambungku mongwan sidalo grombe sarimo keluarga ageng Kadang Besan Sutrisno kawula suwun jumeneng jenajaran foto pangestuan kalian putra sang Binangarja kekalih sepindah malih konjuk dumateng keluarga ageng Kadang Besan Sutrisno kasuwun foto pangestuan kalian putra sang Binangarja kekalih matur suwun. Bile Kadang Besan diaturi foto sesarengan monggo. Nggih. Saking pangomjong bendungan. Saking Besan monggo ibu-ibu, bapak-bapak. Pak Lurah kirawuh nggih Pak nggih. Ingkang badhe foto nggih. sumangga ingkang dereng gadah pasangan saged nyewa penyanyi. Oh ngaten ya nggih Pak. Ora rasa nyewa. Gratis mawon nggih. Pak Lurah monggo Pak miwiti saking bendungan Pak Lurah. Derek foto pinilih langkung rumiyin. Sing kedepan
Salam. Pahargyan siang kalanggahan dipun rawuhi Bapak Lurah 3. Saking Bendo, Saking Bendo. Bendungan, Nggih. ugi saking Kepuh. Komplit ya, Mas. Komplit. Pokoknya Mengke diaturi wedal kersane Nggih. nderek ngregengaken swasana. biasanipun Bapak Lurah Bendo niku nggih remen nyanyi kok nggih kok. Apal lah. Nggih. Piyaine sing ndi lenggahe? Kok sik ta nika le Bapak. Ya engko Niki ditelaske riyen. Iki tindake sik. Mengke kantun-kanturi wedal. Menda bayan indah urip lawan duan meski kadang kalian putri Sulistya terus bisa digenap kita Matur nuwun Dik Leni nganturaken pangenipun satawis Sukobar saka ing sakala lumantar kanca-kanca sedayu musik. Pisan malih monggo bebile kapurwakan derek foto pinilih foto pangeston Bapak Lurah ingkang saking Ladan Bendo, Pak Lurah Kepuh ki Pak Lurah Bendungan monggo kasuwun berkahipun sawetawis foto pinilih foto keluarga nyeketat mojo temanten sarimpit. Tasih nyerantul mandining toto ati coro ing siang kalenggahan nganturaken panglipur malih lumantar kanca-kanca sedayu. MSS Audio Duta HD Video Shooting.